Iki langgam loro bronto. Terpesal buat mempelai berdua niki. Ah ya, nganggo bawa sing asta niki jeng Suminarti saking Kota Kretek Kudus ya. Ayo, ya toske loro bronto dibawani sing apik. Monggo. Ayo. Nggo munggahe kae apa lali janjine ya apa-apa. Nggo. Loro larane wong loro. Loro apa dia jeng? Nora kaya wong kang loro hati. Ya biyen bisa turu klisa klisi nyawang musuk turu kok malah moh moh joliane iku haning para
Norang anggu. Norang anggu. Norang anggu. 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 Anggu apa dia, Cik? Lah. Oh, kelo kelo. Thank you.
Iki katere panuwun Mas Kipli, Pak iki. Pak Yanto nggih, Pak menawi kerja kundur monggo ingkang iki bote kalian Jaiponge. Moga-moga engko Pak Yumnah terus tak jak menah. Anjing. Kangge pisan golek putri dicaoske ladrang semoyo, monggo. Kripik gedang raja sithik padha rata, no. Ana tepi kewajiban saos saji. Kudu disambung goro-goro mat-matane, nggih, monggo. Ladrang semoyo dados yo. Lolo Kelemmu besok kapan deh Aja kesusul omang Kok tansah semoyo Sini ku kurang rojo Jalo apa ya Sojo Wapana koe nyembatani Apa wae Sanyangan pangan kopi Iku rak wis mesti adi Aku mesti maru Wapana koe bakti Gelemmu besok kapan ceng Aja ke susu lomang Tansa semoyo Pancen aku turung rojo Jalo apa ya Jalo lomang Unio sing prasojo Apa wae Sandeng lan pangan kopi Iku rak wis mesti adi Aku mesti marut Watono kowe bakti Aku bakti Merek sandang yo Kotong ranyo Anuju kewajiban no ya yo pirang pun cadok pokoknya pangapunten ing ngaji kok disambung loro-loro rate
Raja putra pingga dani raso ngambah dergan toro piak ngarso tang abek muri mahawane wong gati tanono kangkang kulun sumusup megantara wara kilat kang lawan tate daya daya semundul ngantang reksa
ridu mawur mawur mangawur ran tengaraning ajure Gong maguru gongso ketek koyo butula ora pandriting turang gesti rekata engkang tua jala layu sepet terus bundi Raden pawartosipun anggenipun pun nutus dening Dirama Kirama Kyai Werkudara Kyai Werkudara wo Anoman iki mau ngene wo sajroning aku sowan ngarsane paman Janaka yo jane untuk iki entuk gawe ning ana kang gawe derdah ana kang bebet bubutek swasana ana satriyan Madukara wa perdine piye to Raden ngene wa iki mau jebul rantaman sing wis ana dening Rama Kyai Werkudara kelawan paman Janaka nggone bakal bebesanan jebul diwurungake wa. Lho. Kok diwurungake? Ana apa, Mas? Ngene, Kakang. Iku mau ana tamu saka Ngastina. Yaiku Simbah Durna kelawan Si Sengkuni. Sing gawe daredah pasulayan yo iki mau. Sing gawe wurunging Kakang Gatut anggone bakal para krama ya iki mau Simbah Durna iku. Kok mengono piye? Nganggo pitung pancasuda. Diitung-itung jare Simbah Durna yen neptune Kakang Gatut kelawan Kakang Mbok Pergiwa iku mono ora jodoh. Turae mung siji tiba pegat pati. Wah. Dudu karepe dhewe. Simbah Durna. Iya, Siwa. Ngene Pak Desa iki ne aku ora nrimakake perkara iki. Yen kaya mangkono Siwa sing bakal tanggung jawab perkara iki. Anak Angger Antasena tak aturi lenggah sing bakal rampungi wa Anoman ngaturake panuwun rak ya ngono ta wa wis tak papakne kae swara soto Kurawa kowe lenggah dhisik ya wa ngatur panuwun ingkang tanpa pindhan ya Bumi gunjing langit klap klap katon Monggo wae kalau dereken kok Uring di rakyat.
ana dongeng entek-entek si penunggul paten nono penunggul apa dosane dosa ngungku lisa sama ojo di ndak kualat layo bener kandamu lali sumber katiwasa. Ora pangkling ki munyuk anoman iki. Dasar kepara nyoto aswatama. Arep tak endi? Gelar baris, gelar sepapan. Tumbake jati ngarang. Payunge jamur bairap. Kaya adate wong arep ndharah raya. Bloko wae. Terus terang blak utang. Yen wektu dina iki swatama dadi cucuke nglaku. Barisan soto Kurawa kang bakal mbedah Praja Mboyong Putri. Mboyong Putri sapa? Mboyong Putri sapa? Dewi Pergiwa. Entuk ora entuk tak jaluk bakal dhaupake marang kulon aku si Lesmana Mandra Kumara. Aja ngame-ngame. Yen Pergiwa mono wis dadi jatuh kramane pacangane si pulon aku Gatotkaca. Yen tak serane becik kowe Bali wae yen ngeman nyawamu. Aja ngucap langap-langap atau mencet aroman. Entuk bacut ora entuk bacut. Yen ora kena dikandani. Yen ora dikututu ya kena dituturi becik. Aja takon dosamu ora maju sejangkah legane ati. Rak gumlinting wandamu lena pangganamu. Tok buat dadamu rontok igamu iki tampak aduh.
Mundur, mundur. Adawan. Ojo girang-girang kuwi. Iki harto marmokan maju palagan ayo legane ati. Leno pengen damu. Konengan karto mampok. Rempet dadi lare ngapek-apek kuwi. Ayo ojo atur ucap. Oh maju legane. Sopo iki? Sajak ning jero bumi. Ayo, ora maju lagi karo karo. Aja maju siji, maju bareng. Ambyaken kaya ndolo. Buten kaya pancen mati. Ora-ora ne. Otorjo bakal tinggal belanggang colong playu. Ora maju lagi karo kan. Oh. Maju sejangkah, adoban, apa kue ontor jo? Jo anton ngucap, porok aja udah garing hati. Wah, parah, jedul soko bumi. Terjo maso sisik. Mantan ucap pati karto orang maju legane. Oh, jempol dadam. Jodoh, jodoh. We'll be right back.
sabedes. Coba kadang. Ayo, Milo. Sudah proto, dulu proto. Ayo tante koto. Ini Durno Gati. Pak Di Dulmo Gati. Ayo Dulmo Gati tante koto cacita. Syukur ini bisa ilingkan aku Pak Di Mudirmo Gati. Becik Bali Pak Di. Timbang mati, maju mati, alung Bali selamat. Kena panggangnya untuk buah jadamu serontok ya bawis memilih iki ponak kamu untuk sini ayo dat dah wah eh ora apa-apa masake putraku si Arjuna supaya kantosane dudu marang nata sirep muni iki bapa harus itu Thank you.
kadangmu padha randen becik. Besok amandemo baris prayitna ing Indra pangrasa jagat mangestinggara. Nggir kula naku si Antasena. Piye paman? Pak Lek ana wigati apa ngendhek lakuku? Anggonku nyernake para sata Kurawa. Ngene Antasena. Wektu dina iki kowe bakal tak paringi nawala sirepmen bramantyamu. Anggonmu bukayasini pi jojobang mangawinga-winga tanpa guna. Iki nawala tampanana mengko aturna ramamu si Kakang Maswara Kudara. Sing wigatine ke ora perlu ngerti pustaka iki kula enggal aturna marang Kakang Maswara Kudara ya ramamu. Iya papan, jane kono tak tampani papan. Zaman aku njaluk pamit dodoyo bali nang Yodipati sing ati-ati nggih Antasena ya pawan. Bapak, aku sing teko, Bapak. Aku sing sowan. Antasena, kowe tak kongkon, kowe ora bali-bali ana parigawe apa? Apa ana alangan sing prangguli marang kowe sapa ku Antasena. Ngene Bapak. Rama Kyai iki entuk nawala saka Paman Janaka. Wurih ngaturake Bapak Werkudara. Monggo. Ditampa Bapak. Apa isine surat layang kuwi? Aku dhewe ora ngerti. Yen para ngono coba tak surasane isine tulis layang kuwi. Monggo kula aturi nampi. Isi ning nawala kasuroso
kasuraos dening Raden Werkudara. Kang perdining tulis sajroning nawala kuwi yen Raden Janaka panangking Pandhawa murungake anggone bakal bebisanan marang Kang Raka Raden Werkudara. Padha sakala muntap Risang Werkudara sigra kasuwek nawala karemet kabuang. Tut, ini. Semarai bebarang wirang jejereng wirang marang watu wapu perkawis menopo Rama Kiai jebul isine nawala kang digawa dening Antasena diaturke dening Antasena saka pamanmu Janaka isine tulis iki memurungake anggone bakal rabi lawan pergiwa. Mula saka iku yen tak gelar tak gulung sing kliru iku mung kowe. Dadi bocah nom wis ngmadeg dadi ratu ing Pringgondani wae. Ora gelem prihatin. Ora gelem prihatin. Gawene sasenenge dhewe. Apa bakal rabi ora sida. Wong besanan karo sedulur wae jejereng wirang. Mula saka iku peda apa aku duwe anak karo kanca kang mirang-mirang wong tuwa. Mula saka iku wektu dina iki kowe minggat saka Jodipati. Kawin lah ora kawin rob. Dadi wong tuwa kok sing ngono kuwi. Wah. Oh ya apa-apa palakrik. Ngarepe bapakmu. Dadi wong tuwa tok ngene iku piye? Wong tuwa dadi wong tuwa iku anak polah gebopo keprada iku wis wajar sumrah. Kok malah Kakang Gathut ora dismesake, ora diparingi kali damar piye? Kok malah tundung minggat piye, Rom? Iki wong tuwa sing cap apa iki? Wah, pewani karo wong tuwa. Kowe sing dobani karo Kakangmu Gathut. Ora ngono. Lah iki nek nganti Kakang Gathut iki nganyut tuwuh. Gigi mangsa ngendhatno piye? Ora idep. Idep elang-elangan dok siji. Ayo. Ya monggo. Tak wujuki Kakang Gathut. Thank you.
dening sariranipun melos dening Ludiro kawang-wang. Pedah apa aku urip ning alam dunya lamun jejereng wirang. Luwih becik aku gigi mongso aku bakal mabur ngawiat nderek kantoro arep ngayut tuwuh keana gunung sing gedhe tak bentusne mustakaku ana ing sajroning gunung kae. Dedel risang harut koco mabur ngawiat mautun leko samono Raden Gatut Koco Satrio Pringgodani sajak sampun sungkawa jroning kalih bebek judhek awit kawurung akeh nggone bakal Daud kelawan Dewi Pergiwa nedya gigi mongso ngalapati cumlara saka Ndirgantara mustakane kajebles saiki ana ing gunung sing pecah ora gunungi sing pecah ora sirah Gatut Kaca nanging gununge pecah pekah padha sakala. Kang Gatut. Wah, Antasena piye? Mbok dadi wong enom ngono aja mengkono kuwi. Cupet nalarmu, rupek budimu. Jagat iku ora mung godhong kelor. Wong diwedhot wedokan ngono kok ora kurang kok wedok kono-kono akeh. Anu prawan rondo kena. Aja clometan Antasena. Ati bebek rasane jero adiku. Gatut Kaca. Sapa? Wa Semar, wa Kresna. Semar. Yang sukmo manik mangsting karo jagat Gatut. Aja kaya bocah cilik. Aja cupet nalarmu. Sawangen Mas Badakno iki, wakmu Kresna iki bojone pira? Garwane tiga. Bojo telu ora ana sing metu ngarep. Kabeh tak colong. Wah, marai elek kae.
Mula saka iku surat layang sing ditampa Rama Kyai Musi Werkudara iki mau sing gawe sapa? Pergiwa apa Janaka? Paman Janaka. Oh, lha yen ngono. Yen cara aku ngono mlebu taman Satriyan Madukara pergiwa tak colong Gatotkaca. Marah elek Pak Ben. Kayune purwa sejati Puncak Angkasa Bungkah Pratiwi Oyoti Oyoti Pejo yen kembang oh kembang menor tinandore pinggir sumur aja mundur
jam mundur kaya praja adil surep ing mangsa madyarasti nang sgatine kandha kudup medhap kedhep kenyoti nari rama karana tan karanen pranan panjaran titi dem permanem perbawang tiroko kinar babeng sunaratri sinabung duki nang brawono ing kapadan ing sih wimbuh sebawane madyaratri mangkono sang sasadara wis manjer ing kawuryan dedep tidem Roto tanpa selo goro-goro opot